Angel lho Pak iki Pak. Pak. Jangan. Wis ayo sakmene ae lah. Ayo. Ya kok iki aku wis nganu kok. Kok aku ya sampean lah. Aku sing wis ngadai kok. Ngerti aku mau ngadai. Kok kono kowe? Ini. Manggul kok ngono ki piye? Manggul iki. Ya ayo semangat kok kono toh. Mamang. Ayo. Masalah. Ya Allah Pak. Iya lo sampean ki. Ya keren aku sampean ki piye lo? Sak mene kok ora iso. Jenenge ora anu kok. Sopo sormu ring tok. Sampean to murang-muring. Banter. Nih, banter. Tuntut. Lah jarimu kon banter. Banter yo aja kira ngono to. Ya sampean to mau ya banter. Banter sak geleme. Banter ki yo ira-ira. Brotol kabeh. Ya wis ayo nek. Malah anak-anak banter ki sing banter tapi aja. Jen. Cekli montore. Ya. Alah. Panasnya kan. Aston, cekli. Ya. Lah kan. Kok piye to sampean ki? Lah kok nyekeli kok malah wis tak cekeli tenanan lho. Salah. Arep sakmene kok eker men to. Ya sampean lho nyekeli tenanan langsung salahnya aku. Yang. Nah, aku sing numpak sentir. Aku mbak wani nek numpak dhuwur. Di sono ki sentir. Oh iso aku ki. Lah numpak dhuwur ra wani, nyetir ra wani. Undur sik cepung jurang iki kok. Wah, Wes. iya sama numpake. Ya Allah, ora sate pikirne aku toh. Ayo. Anak sih kaya ngene kok. Lewat kene lho, Pak. Allah, wedi aku ngene iki. Yo. Kenalan. Ya, Pak. Iki ya wedi lho iki. Dalane elek kok. Nyetir kok. Oh, nonton. Ya, dalane angel lho, Pak. Pak. Lho, Pak, aja jangan sing kenceng lho, Pak. Angel lho, Pak iki, Pak. Pak, piye to, Pak? Allah. Motor iki jangan ditekne. Ya Allah. Ya Allah. Lah sampean loh. Dalane angel aku mbok kon go. Sampean ngomong kon anu ra gelem mau. Ya aku wedi yo Gua kok. Gua kok demongi kok. Kok alon-alon kok malah. Lah piye wis alon-alon panggah ae. Kok sukete piye iki? Wong alon ki alon ngono. Malah banter ae. Wis jujur motor ini. Ayo cepet diangkat ono, nek mlaku. Wah, sak mulai kaya jaran. Lah mau kowe nyetir ra gelem, kon bonceng. Iya, Wong kok wes. botol pisan motor iki. Oh iki. Gara-gara ambruk mau apa ngono mau.